Gedange kita apa ambruk? Gak dicelukna aku kok. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Kali ini pas metu awan-awan guys, weruh wong petan, nemu wong petan guys di bawah pohon pisang bersama Mbak Encus dan Mak Mang. Selamat menonton, semoga kalian terhibur ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe-nya. Narin ucapkan terima kasih banyak. Salam sukses selalu buat teman-teman semua. Manis ki piye? Manis. Gradongan ki gradong. pertangan. Brajang nek. Gak, Noma. Kaki. Aku munggah rono ke kriket busak demi jagung ngene kok. Lagi mubeng panasan re mau re. Ngecek Irfan terus medun luru pentene Daya nak ana. Nek dipangan iki mugi wis roh aku nduk esuk pas Tuku budrek le aku ngono. Ya aku sampean budrek mari. Sesuai karo sana-sana tempun normal ngene. Tuku apa ki? Ana jengking bolong anu Ning yo nganu ning budrek kuwi kalong. Ya jel wis sithik wis. Manis e? Terus pisan tak. Jel wis. ora lek kaya biasane ngono. Biasane sedere ping 4 ping 5 kok. Ha iya. Apa lah? Manis. Acut kok susu sa? Manis. Gonem kowe tangkar apa? Jaluk neh pipi. Bedoyan. Pipi ra doyan. Tapi blok wis pindho rentak Aku doyan kok. Nak fotoku ya terah mbah kabeh gitu tuh. Doyan foto. Aja sampe ana ulafan. Aja lho kono kene lho kene. Mas Tama, Ma. Kono kono kuwi. Ono lho gede iki. Aja bare kono kene lho kene. Dikira Mas Adit. Bentar ini ki apa re? Terus digiling digawe marimas. Nom-nom depan dadi tebasin kuwi Nek barang ditebas ya, nom-nom dene mari Mas re. Sikok nggih marimas. Kuwi ngene wis disumari ngarep kuwi. Mak. Kono gorono kok kono Mamang. Mantap. Ya, mantap. Ki marimas kan kecot iso. Ae do luru nom-nom. Ora ta rambut wani celok wipis nek jabot nek ora Aku nganu mau ngombe lumek rat mek susu siji nek nek kara. Tak untal satu. Kaya kepinuk awakku. Aku sak kudu ngombe. Aku kan ngombe lumek. Apa turu ning mbedu. Nek aku ki nangkul wis dikak orang iso ngisik suwi maksudnya. Jeneng dhewe iki ngono. aku denane ndosok suwene pala. Ora mate praine semua. Tunggu praine mak Mangkate Senin. Setu hari ana acarane bose kumpulan kaji. Kumpulan kaji setu. Bener dong ngancane Senin. Minggu rek jero sik resik. Ngene Mas nek ngerti Gak kok ngono. Gak tahu. Yo, anak-anake iki lho, Mbak. Nanda karo cah gendut. Umam terus. Ana metak lho. Oh, ana metak pinggiratan kuwi. Ponakane lebo sonane. Ponaan. Lah ya ponaan. Siapa tah, Mbak? Umam. Umam ki sapa? Nek gunung kono kecil. Kuwi anake. Didekno, Dit. Lek Sutar ya ora?
Sing cilik pisan wis kawin. Nakokno supaya setahun. Jele bane. Jele bane. Nek, gena nek. Adit. Adit itu gak orang gelem apa biar kuwi. Aku debok lah. Ini pipi kita sigar ya, Pi ya sigare Pi. Tapi Ya sikan baja. ngalesem kaya gedruwo piye. Dina pungki nganunan kok apa potongan kok ya dina pungki ngono kuwi. Nek ora dhuwur lore. Cuwile cilik kok. Tipis. Duduk lho kasih merosot neh. Cuwile ngono kok. Are ponakane sum, sing mati iki. Ponakane mboke sum. Anake lepase, sampe tunggale dhuwure kabeh ta ngono lho. Lah iki dudus. Bale mangkus kuwi. Wis. Balas dhuwure yo turah kuwi no. Sak gumbengan iki ancen dhuwure kabeh no lepase iki ana lepase. Sene yang ngono ngiri ta. Engko sekarang nang ngasar lho. Apa? Kadang-kadang ngantuk mbak. Tambah. Namung iki diberi sing biasa wae ta. Ya, nah. Jelit-jelit. Ya kan ngelan no, mandu kan nganu iki. Wis biasane kok. Dek. Lho, Dek. Mos meneh ngene. Kok udah pengen malah bodoh lapot lewa. Lewa malungan kok karepe aku. Ora dicocok ora kesel, aku seneng aku. Ngene dijajal enak iki. Udah pengen digawe mak metu ora arep dikeki. Tapi dikeki. Bisa kae dikeki lah. Apa kuwi jane mulusan Dek nganu ki. Jaluk urunan ki. Lho kuwi biyen le urunan tenan jaluk kowe kok aku ngono. Anu jejeran 50.000 ngono aja. Kok ketok buntel mah. Oh, jaga. Jaga nek kok urunan duit. Dadah kok di lombok terus dibunteli bane wong enem rang apa wis apa lek koli Kae ngono kae. Lah nasi arti no nge. lho kae. Heeh. Ora tin. Saya berjalan duit jajaran. Lah iki mau tak jaluk susi. Anu petangane orang. Anu kok apa kejane Wong pas aku njaluk duit, Kong, duitnya gak tuku jajanan. Jajanan apa saparan tah? Apa? Mulut re sapar. Mosok tek mulut iya. Berarti gak tanggal 1 mulut nduk bengi. Keri kok. Ora dijungkati nggih. Ngerti. Ora dijungkati kaya ngono rambute iki piye jajan. Dek. Hampir ditutup wong aneh iki. Kaya mak April ya. Apa meneh nek dijungkati he? Ati kok tak kabeh bramela ketok kulite kaya rambut temtek. Lah iki bakal iki botak-botak dhewe. Tak ketak sik. Entek ya mikro mah. Ya ora rambute kok. Dira Dek tak ngono sik Sing iwak sik ta. Kilo sing iwak sing ndi sing iwak segar-segar. Kalau dipakai gorene. Dipakai legone tak jikuke tak nggih iwak kalau diboke. Lho lha apa kok njuk tambah lah. Ngono ya ngono sandalan ngono kok ora copot sandal kok. Sikile nang cilik kok. Lah kok jangan mbek kino re. Tak remet ya. Burung lemane mar. Kalau Mas Tata dolanan dhewe. Nene Mas Tata ndi wonge? Gone anu. Jamil lah rekane iki. Tapi kira-kira gawe peng ora iwang. Ayo jawe-jawe, men dibeda senenge pol.
Kalian Mas Tata, Dek. Kuwi banget tem jong iki. Dina nang saya pentel lho nang. Lho, Dek. Gila pancinge. Dadi kok Pikir maang. Aku lho nak kenal ngono. Lek ini pan lamuk lho, Mbak. Ya, jangan aku ora lamuk iso pan lamuk mek mbikis kok. Mau tak ora nduk kene kok. Lho tok ngerak kebo tanganku kapalan. Sangat gedene kaya kebone. Ya kan ngono ra meg Ngliki nganu ora banget nglikire tak nganu iki kan ketul lah. Pinter Mbak loro Mbak ra ngandel kok. Lah patung sih. Kandhane ra ono kabeh kok. Heh. Apa neh? Wong apik tak mangan pentil kok nang. Oh ya, dapat tongdap. Ivan nganu ah, apa tak goneng ngalas kono, bentuk tong kono wis ana kancane kabeh. Apa gepe ngoceki film? Geni ngalas nih. Pan, are you okay, Pan? Iki lan debit. Iya. Apa mangan pelem ras itu kok di Di syuting kok. ora ana kok disoteng. Rambutnya iki lho. Oh, beneran toh. Ora nganu tak Mama masak. Mama masak. Ber. Wis mateng. Lantok. Oh, entuk besok sak siji kuwi sedina. Gawe. Nek iki sregep kok. Sarepe wonten duwe pawon duwe mending ireng kok. Timbang tuku lah. aku dikek siji ka lho. Ya orang timbang tuku lah po, jadi kan hari tuku sak siji hari. Mangkene kudu njaluk mangan. Aku ngene, kowe lapar lek sero reko-reko. Apa cek loro aku mau ning bos. Aku lucu wae mari ora kepan. Mbak Sumi kurang tanek no. Tak ngerti kok koyo dhuwur. Apa kuwi jane sumur kok ana papat. Apa Ampun ra. Ora wae. Kowe ki dolanan pesor e. Ono pas. lah arep mantune no. Timbang tuku. Tuku ora siji 5.000. 3.000. 3.000. Mending gawe nih. Nah, ya penting gawe nih kan ana duit sak kayu akeh pancen wis duit. Oh ya duwe manjing ireng kok. Nah manjing ora manjing ireng ya. Lho, kucang bener. Cok, tangan anu be. Nggo nyentekno. Ya putri Hamini. Siapa, Mbak? Tangane kena kipas. Lah, Dilebokno ra? Dilebokno. Masya Allah. Hari-hari kuwi gaji lho. Anake ngapik dene bukono bumi. Apik dondomi ora oleh. Lah, Ya engko lah mingkup dhewe ngene iki lho. Cah cilik kabeh ya ngono dilebokno. cah cilik. Ala dilebok-lebok ngene-ngene kuwi no. Ora kipas ayo dhuwur. Ya arti anu ya jogan kuwi dilebokno urip kena pas anu arti. Kuwi cepat tendek ta. Tak nangis ngono mboten. Lah ngene iki laporan tek ora arti putu mbok jarno ki aku. Ya jenenge Leno ya arti ngono. Patar iki brangkang li terus ngono ta. Cepet colong ngene. Wong irpane dilebokno kok. Ada ngene belang putuku barang kuwi nang kipas ngono. Aku ora areng gawe man amos ae kok ora nak tangan dilebokno dikuki ngono lho. Menang jeneng ora ada karo kipas kamare. Kena tanganmu ra, Mas. Sapa? Nalika. Ale nang nggonku ku lho warung kuwi. Iki betul nang nggonku kan semua iki pasan wedi nak klebu lho aku ki. Nek nyetok tak mbuke dileh aku ora oleh ora. Nek kena tangane aku dikuki. Nilai kesene. Amah rusak kok iso tuku iso mindring nah nek tangan kuwi no. Ngono lho aku ki. Mindre gedhe mroes. Kuwi tuku mindring romproes re. Amah ta mindring tangan kuwi no. Ayo, lek tangane apa lek mindre gedhe mroes. Nduk bengi ulane wis digwek wis. Juga mbok ora arti. Nduk kono ta. Nek kena wis ngono lho, nek ora kena ki malah medhekno wong ngono lho aku ki. Godi ya. Beda taman. Dasar godi tenan. Lah ya jujune kaya kena ngono lho. Ora kena kaya apa. Libre ora getahi ora diluru. Ya mendelep penggunaan metu nek panas metu. Wis mlebu nang jero kamare ya. Nek kesek-keserane ning omah seperti meneh kuwi. Ayo nek wis mlebu jero. Lah iya.
Kayak Mas Aris kuwi ra wis ning gero ulam mlebu jero kamar diburu wae ngono kok. Aku tikus roh ning gabange tak wagre dogrok-grok jero kulkas sedakno kok. Meneh sing ndek dhuwur kamar ki ra gogrok kabeh perkara tikus ndak encana ngrebeni. Ini alika barang kuwi abuane wae. Pencak lho dhuwur alika kuwi. Irpanti guyu mekekelem perkara tikus ndek dhuwur kuwi. Koncoku dolanan aku ra dijak, Bu. Atake kucingane hidup mati mar kucingane. Mati re. Bar ditukok susu, nggonmu kan langsung mati. Ya jane mbak marah-marah sama mbak tambani susu ngono. Atake kena nganu klokan. Gasangan, Mbak. Gasangan apa? Lilin-lilin kula apa jenenge? Tetes lho. Lah kuwi tetes. Pengen kok nek iwake temenanan Sing kalau sing Kasper kalau api matane biru. Sing pertama mati kayak. Pi, ngono kuwi mau nganu Pi. Kuwi mau nduk jugel-jugel terus nduk nganu, nduk duduki kuwi mau dalane. Kok mantuk ngono kok ora nganu. Tak. Kok jembeler e? Makane lha engko mlayu setengah 4 lho, Mas. Ke motor dhewe kok. Belah presiden ente. Anggo motor kan gelis ki. Mau hari ndek iki mulai hari kok lara kok. Ora nganu kok. Lah nek jelek pamit nah aku muni ngono. Ora ngene Mbak Mar wong ngono buar siti kok Mbak kuwi arti buar siti ya aja Dek. Apa? Buar siti ki cincin anak wong kesat ya semua siti ku. Bukan ndek buar siti ya Mbak aja. Kok juga kok sih. Ndak. Nang loro ndan war. Oh, cak juga wiri kan iki. Ayo mandor ya. Mae sing tak. Lho iki. Kalau meter. Tani kowe ora aku sing ora apa ya? Emet lagi kayak isego. Kok ketemu mau kaya. Wek gimana kowe? Ambek Ambil batil. Berarti beda wong iki. Dapat. Aku mana rada kota beda. Aku ora sengan darah. Mak aku. Ketemu tak kangen berat dhewe aku nduk jojo. Nembokmu. Pas metu pening ndi gati. Lah aku mau bener ngemain. Ya ini mau kaya. Terus daan sang nduk lor gang pira kuwi barang. Lah ora mbek susi. Susi turu. Nanti kan cah nom ngono lho. Ora lah nggo motor lho. Penggane dhewe motor dhewe kok. Lah nek kono nak wong ngono bensin lagi ngono. Ku baijan. Mantuan. Iki ngono. Bukan biang ngene iki motor dhewe. Nek ora ngono motor nggone kene engko tukang bensin kok bensin kok nggih ngono. Sing ada master kabeh apa kuwi. Ngene kaya wong dono njuk diwegang. Hiburan ora tukang bensin cak bigen. Adine tukang bensin bigen. Dikai istri-istri tukang kabeh. Aku kus. Nggonku ngono kae tukang sak bigen. Nang ketok kabeh. Pengen ngono. Kuwi tukang bensin. Mas Aris. Ora truk entok. Rong gembes nggonku. Aku bigen kae tok ono ra dikure ora bigen banyu ora gembes. Lah ya Gembes tak bigen kae. Gembes. Sak liter sak motor seliter ngono. Irfan sah, lu tak grek kate. Motor lu jodro ki kok. Tak kapak aku tak. Kok nang gantut kok. Nanti besok kan besok jane Berapa? Lan peso gune. Halo? Aku enggak sipak kowe kata enggak sipak. Bener, awak tekan itu kene. gembes ne Bisa Pak ngono lho. Sus, kabeh. Sikil kurang wis kandel. Agane bayuku macam ngene kok kene nduk. Lah apa yo? Terus gamu kayara hari mitane anak Barika. Ngono. Wong jebul ning pawon nyor-nyor Mas Jajah elek karepe aku ngono. Wah, ya Allah, aku ngono. Anak iki ruwak-ruwak ngene. Gekno gudang le ape aku ngono. Kalau gudang le Marsia gawe aku ngono rek. Sesek aja. Sesek kok latar wis kebak. Jogan kebak kok kon piye? Ngarep kebak. Itu sing gawe terus iki ndek iki kembang urip sak motor brondol teko jam 10. Lah pen dekor ndi? Iki mau dekor iki mau wangi ora takok aku.
Jaluk kembang urip ki, pirang-pirang teke nggowo ngeteri wong. Manan napa sudah gapian lho, ngeterno. Engko nek wis bar digowo. Ora no. Kono nduk kamar kono nang dingeki banyu ngene ya ora kanggo kono wong njaluk neh. Njaluk. Alah alom yu. Lah iya. Kaya ngene iki lho, wis kae bar digaki ya. Wong iki anggo riasan nek. Tuku kok. Lah ya tuku ora tuku. Sing tuku sing digawe tuku kok ora sing anu kok. Ora sing dekor tuku aku tuku dhewe. Ya ora arti nek Dene dulure Dedek kae lho sing kono lho papi. Nek katut rego. Lah iya njaluke kembang urip. Iya. Ini kene kokno. Sing Yang tuku kok sing regane anu jamane iki ngono mantuk kan. Taran sing digawe. Saloro dia dolan saloro. Aja ngetan ya. Mbahku apa salah kae? Besar kan. Kayak ngelenceng ora lara-lara nek. Dek ane baseng nek nebas dikai duit tekan ini sang loro ta. Loro-loro. Dek nane lho. Aku mesti Mbak. Ya iki Mbak. Padha ono. Ora. Terus Mbak, Terus kuwi kaya wong M kok. ya Gusti. Kaya wong M. Iki apa terus aku arti ki nak terus tak dijai ora. Pulut kuwi. Nek iki pulut katakmu kok ki. Kaya sene tak Debok mata ya. cara puter di mana ya kurang delek to. Lho bisa ngene iki. Lah aku ora tau ngobepel daerah Oke guys, kita sudahin dulu ya petanya untuk hari ini. ngobepel daerah bocah rontok. Semoga teman-teman terhibur dan salam sukses selalu. Assalamualaikum. Kowe tak kawal dhewe tak pakai nang rumah sakit no. Tak iki karo dokter Heni iki lho. Wong tak pakai diparani mbok dino. Tanda ngoras katokan cekak. Iki buku ngapot iki. Lha apa lek copot? Nglinggahi iki. Berarti Gak gosokan. mosok kene siji tok. Ora ndek ya. Ora. Engko apa atus? Ora kepenak ya nak templek ya. Sik metu.